Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot kire, tak peteni. Ajeng, kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi bocah iki polahe niku. Ya kok sik, aja lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo, larase pelok sampean manggandrung bawa Nyidam Sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo, kuat ora? Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan baik dan TNI tenan po? Apa Tani. TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susno. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo, coba Niken sik, ayo. Sing magandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya ngapa? Piye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora. Masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen, Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur aku kuat ya. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman mati tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan, Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terap, Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti Winong. Genti Winong. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak iki bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngeterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digoleki tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngapa? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa? Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasan nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi lho. Nikan yo Gegermu dhewe rene yo tak tutuki gegermu dhewe. Tak tutuki gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak
Hah? Takna. Yo dinak. Sosis Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti gandrung niken. Udah layu. Wes mbok tos padha. Teguh udah layu. Yo. Ganti gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lanti. Pindo mimilan mi. Besok kapan? Nah. Besok kapan katekan? Heeh, iki suwe solmu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Ganti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Dadi nang winong. Dalah. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama sira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Upama sira nakuda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Teno aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenang lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakuda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyi. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo, yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat kang katon malelan tanganku mung rasa eling senadyan ada rasa tansah sumandeng Lagi aku mung tansah ngeteni tanpa kat ngidam tetes sing tresno kang setuhu dadi katalin ning atiku kangen saat tandang Bablas kirama jaranan ya. Nggih. Garet mendom ati
Piye Mas Gareng apa? Ketarik mak. Mas itu tuh Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terang dulu, ayo. Winong lho winong. Yo nang. Niken apa kuwi? Celeng, Winong? Jaran. Jaran, Mas Gareng yo iki kirek. Kuwale.
Ngopo? Piye? Ngopo? Putra dalem dicokot kire. Ben nek dicokot gerene tak peteni. Wes aneh. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin, Bayu. amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin, amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngopo? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe ora ono. Apa tali dadunge ngendat? Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho aku karo Winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora sah ora sah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lha Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele.